Klar pandamoncar om tinon ler kekonang surem sorote tan padang ler wuwu sing duka cipta berbudi manduna raras kula gadah homestay. Lho apa iya Kakang? Nggih, menika enggal homestay. Wah, iya. Mengke kula kalian panjenengan ngopi-ngopi kalih ngerokok. Iya. Kasure empuk ora Kakang? Kasure empuk kaya bokonge anu. Mboten. Pokoke penak. Kamar mandine ten jero kamar mandi. Oh, iya. Beda kalih ten Kaliurang. Kaliurang niku rega 80 kamar mandi ning jaba. Angger arep nguyuh terus konangan kancane. Munyuh. Apa wong urip ning ngarep ora ngrokoke kok ora kasembatan? Apa mengkon ngenyu terus? Hadra ingkang puspitorum kasiliring samirana mre sekar kaduk as kandanyo maweh raras retnaning driya Blegek sadulita mel-mel. Boten sisip saking pandulu kula ingkang rawuh wonten ing rampa kula nggih sudung kula mriki. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Kepareng kula ngaturaken pasegahan pembagi panakrami Ndara. Jagat Dewa Bathara jagat mangestungkara. Iya, Kakang Semar. Antuk pamuji murah harja, praprakara liwat bekti katur ya Kakang Semar. Inggih. Kula tampi asta kula kekalih mugi andadosaken jimat paribeh. Nyuwun pangapunten kawontenan sudung kula nggih namung kados mekaten menika Ndara. Dasare wong desa Sasa bebasan cedhak watu adoh ratu ning wonten blumbangipun. Iya Kakang Semar ora dadi sebab. Mengko Setyaki ben kena mancing ning kene ya ora masalah to Kakang Semar. Nggih, leres. Semanten ugi Ndara Sencaki. Sami wilujeng anggen panjenengan nderekaken sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna rawuh wonten ing sudung kula menika Ndara Sencaki. Iya Kakang Semar.
Atuk pamujine Kyai Semar ora ana alangan suwiji apa. Ora liwat aku ngaturake bahasaku katur Kakang Semar. Inggih. Kula tampi boten langkung dipun prayogakaken lenggahipun Ndara Sencaki. Iya Kakang Semar, pangrasaku ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten wangsul wonten ngasanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Kadingaren janur gunung panjenengan rawuh wonten ing rampa kula menika. Mongko datan paring cecala langkung rumiyin. Mongko kawistara sumengko pengawak Bojroan Damar Sasi gita-gita anawung wigati. Umpami ing mangkih wonten sawijining perkawis ingkang sanget wigatos ingkang badhe dipun rembak kalian kula. Kula semedya nganglungaken jangga ngilingaken Karna Ndara. Kakang Semar, wonten dawuh Ndara. Mbok menawa rawuhku ning ngarsamu ndadekake kaget penggalihmu. Mula kang saka iku ingsun mundhut pangapura ya Kakang Semar. Mboten dados sabab sinuwun, monggo kula aturi paring dawuh dhateng kula Ndara. Kakang, wis pirang-pirang dina iki rasaku tumlawung ing pasuryane Kakang Semar. Lan kepengin banget daya-daya sak pejagong lawan Kakang Semar. Yen tak rasa ana sing ganjil sing dirasake dening Kakang Semar. Sebab senadyan pasuryanmu katone susah durung karuan atimu susah. Kosok baline, lamun dinulu pasuryanmu kawistara bungah, durung temtu atimu bungah Kakang. Mula kang saka iku Kakang Semar yen pancen panarkaku bener. Ayo Kakang ngendika. Kakang Semar sumedya darbi gegayuhan apa bloko. Aja mbok ndem ning jero atimu Kang. Mbok menawa sak mengko ora ketang. Sak temaku dawanemu marang Kakang Semar. Blegeg gugek sak dolita mel. Umpami ing donya menika wonten nata Kresna genep kalih, kula kinten usaha Jawa menika tartemtu saya aman, saya makmur, saya tentrem. Amargi panjenengan menika nalendra sing sekti, nalendra sing mumpuni, bebasan reti sadurunge dimati. Kula selak ana tanpa guna, jer nyatanipun kula menika gadah pepinginan lan pangebang-ebang Ndara. Jagat Dewa Bathara larak tenan to. Ora lida ujare wong adaplok. Sabanjure Kakang Semar darbe gegayon apa Kakang? Gegayuhan kula menika namung sederhana. Namung sederhana mawon. Boten muluk-muluk, mung sarwa sakmadya. Inggih menika kula pengin bangun pesanggrahan. Tata gelar mungguing lair kula bangun pesanggrahan nanging mungguing batin kula kepengin ati kula, atine para cantrik-cantrik lan karyawan lan pengunjung supados manggih ayom tata titi tentrem. Menika gegayuhan kula Ndara. Jagat Dewa Bathara. Iku kabeh gegayuhan sing luhur Kakang Semar. Lan ingsun sarujuk marang gegayuhanmu Kakang ngiras pantes ngaturke syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Leres Ndara. Mergi menapa sedaya paringipun Gusti Kang Maha Kawasa menika menawi tansah disyukuri, Gusti bakal tansah maringi ingkang sak kalangkung kathah sinuwun. Sak banjure kanggo nyampurnake nganggone Kakang Semar sumedya bangun pesanggrahan, ingsun kudu kepiye iki Kakang? Panjenengan boten sah repot-repot. Panjenengan boten sah repot-repot. Cekap rikala kula berdoa, panjenengan ngamini mawon kula sampun beres. Kula sampun lega Ndara. Oh ngono Kakang. Ning ya kuwi Kakang adat lupiya darbe ances gegayuhan sing becik mono mesti ora mrucut karo sing jeneng pacoban Kakang Semar. Kula pun mudeng, kula pun tanggap senadyan pacoban abot awrat rusin bebasanipun kula tetep bakal mboten mendha saking pangrerepa, ora bakal mundur saka geguntur Ndara. Sidhem permanem tanana kang nyabawa
tanono benine walang miyang ngalise mangun kaunengan katon lerwu sing duka cipta berbudi mandono raras sidhem permanem tanono sebawane wal ngalisik ron-ronan datanono ingkang obah samirana datanono ingkang lumampah rikala semanten ingkang kapisul pengedikanipun Kilurah Semar Badranaya kang pungkasan dadosaken legeg penggalipun nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna saengga ing mangke tripandhradatan kawedaring ladi triwilangan telu pandhrat pengedikan tigang wandutring kababaring lisan kesaruharep paseban Jawi pihak ngarsa tangkeping wuri cara kratone rikala semanten satriya gagah bidaksara raja sabrang pihak sakathing Prawadya kang padha sebone ngarsani Kilurah Semar dadosaken kagiat kang samya mulat teka pangrupangudias paraning para padya bala ingkang samya sebone ngarsanipun Kilurah Semar kanca pihak wedi dalan pikir ana daya Salut. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak
Umbak ing samudra ae ana bali lumut hamrak kanggang awito dedenceng-dencengan blegek gugek sak doli to mel-mel. Ampun kininten kula mitambuh jer nyatane saweg wanuh. Nuwun sewu. Kepareng kula nyuwun prisa panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun sinuwun? Oh, jagat Dewa Batara. Ora seru-seru sone ndak bocor disele. Awit sewu iki, awit sewu. Awit sewu aku nungkak krama, ingsun iki nalindra saka kraton Paramgupita. Ingsun Prabu Wirambara Dewa. Sabanjure aku mundhut prisa apa bener kepara nyata lamun ingsun rawuh ing laladan Padukan Karangkadempel. Soaning ngersane Kyai Lurah Semar Badranaya. Mboten wonten kalih genep 3. Sajuga mriki menika Padukan Karangkadempel lan kula Semar Badranaya. Oh. Kowe to sing jeneng Semar Badranaya iki. Inggih, leres Ndara. Bayo. Tak kira kowe iki ratu jebul mung lurah. Sampeyan iku ora tau ndelok wayang. Sampeyan senengane mung ndelok unyil nggih to. Lah inggih kula niku namung lurah, kula lurah wonten ing Karangkadempel mriki Ndara. Wah, ayen ngono aku rasa ngaturke sembah bekti karo kowe. Mboten sah, mboten perlu. Ngoten niki mawon malah penak rasane. Saksampunipun katuran pinarak lenggah kang kanthi prayogi, kula nyuwun prisa, menapa to ingkang ndadosaken darunaning penggalih sampeyan rawuh wonten ing griya kula mriki sinuwun. Nah, ngene iki. Ngene Kyai Semar, rawuhku sak pejagong lawan Kyai Semar iki aku sumedya nyuwun kawelasan saka Kyai Semar. Nyuwun kawelasan. Kawelasan ingkang kados pundi, Ndara? Sumurwa Kyai, negaraku dina iki lagi nampa coban saka Gusti Kang Karya Jagat. Yaiku anane Pagebluk Mayangkara. Senajan durung ana pepaten. Lah rikala semono aku entuk wangsit lamun negaraku bisa ayem. Ayem toto dititentrem lamun to rinauhan Kyai Semar Badranaya. Ora ketang mung sak siliring bawang sak suruping surya. Mekaten to sedya sampeyan menika. Iya Kyai. Mula kang saka iku ngendika apa syarat lan bebanane anggonku bisa mboyong sampeyan. Aku mung manut. Apa ngersake Mas Pricis Praja Brana? Apa kudu dijoli negara? Apa kudu dicaweske wanita? Kula kathah nemeng wanita kowe. Kula mboten wani. Kake omong Kyai. Kyai Semar. Kowe aja mung meneng wae. Gek ngendika. Apa kowe ora gelem? Tak boyong ning negaraku? Yen pancen ora gelem apa kelakon Karangkadempel, tak gawe Karangabang. Kakyatri sang kapirangu rinanggul kinempet kempet dosang retnaning bahono
Oh, iki sapa iki cerak banget iki? Rada mundur. Parat. Gugu karepe dhewe Prabu Glirambara jejulungmu. Yo, leres. Sampeyan sinten Raden? Senopati Nurawati. Kaulane Kyai Semar aku Raden Setyaki. Oh, Raden Setyaki. Yo Raden Sencaki. Raden Sencaki. Yo. Kersanipun pula-pulawan sing dadi tamu. Yen kowe ora kasempatan boyong Kyai Semar karang kademalam tok gawe karang abang. Wis tok pikir kowe omong kaya ngono kuwi mau. Maksudmu kepiye kowe Sencaki? Kowe nyas karo wong Nusaja saiki ngene. Tak gawe sayembara perang, sayembarane pilih. Kasembatan sediamu boyong Kyai Semar waton bisa nugel janggane Setyaki babu. Nanti papan denane wong Bandayuda pelataran Karang Kademel. Yo tak tunggu Setyaki. Guging panuwun kang tanpa pepindhan kagem Ndara Setyaki. Nggih, nom-noman kaya ngoten niku sing kula arep-arep tanggap ing sasmita. Kula matur nuwun nggih Ndara Setyaki. Yo, tiba padha-padha Kakang Semar. Setyaki. Kula wonten dawuh. Apik po nek ngono kuwi. Lha pripun to? Iki ning laladan ngendi? Mriku nang Karang Kadempel. Dudu negaraku to? Sanes Didi. Kok kowe wani mundurke Ratu Sabram mau? Pepete kok. Jenengan wantun apa? Ora. Ya wis ben aku wae ngono kok ribet. Mboten sah padha padudon. Ndara Kresna. Piye Kakang Semar? Ndara Setyaki menika mboten lepat, Ndara Setyaki menika mboten luput mergi njagi kawilujengan kula njunjung keprabon panjenengan. Kowe dirungokke kowe. Gungung ora? Lho wani kowe. Niki sanes tok Ndarawati. Ya wis. Sesuk meneh karsisan dibres ngono ya Setyaki. Nggih, estuaken dawuh. Samenika mengko wae mengko nggih estuaken dawuh. Gandeng panjenengan sing miwiti nuwun sewu ngiras-ngirus kula nyuwun supados panjenengan tanggung jawab babakan menika. Ratu niki panjenengan undurake ning panyuwun kula ampun. Ampun ngantos wonten getih setetes tiba wonten ing Karang Kadempel mriku Ndara Setyaki. Siap. Nah, sak menika ngaten Ndara Kresna. Ngiras-ngirus kalih lenggahan. Monggo, sesarengan kalian kula gadah homestay. Lho apa iya Kakang? Nggih, menika enggal homestay. Iya. Mengke kula kalian panjenengan ngopi-ngopi kalih ngerokok. Iya. Kasure empuk ora Kakang? Kasure empuk kaya bokonge anu. Mboten. Pokoke penak. Kamar mandine ten jero kamar mandi. Oh, iya. Beda kalih ten Kaliurang. Kaliurang niku rega 80 kamar mandi ning jaba. Angger arep nguyuh terus konangan kancane. Munyuh.
Mboten menika namung guyon. Iya. Kamar mandi jero, Kakang. Mlebet. Kamar tidur luar. Enggak. Nggih mboten. Kamar mandi nggih tetep mlebet. Dados sampinge niku wonten kamar mandi. Lah niku wonten kamar tempat tidur. Oh, lah rak ngono, Kakang. Sampeyan niku lho. Sampeyan niku ratu. Wis ora apa-apa to sedhaki pisan-pisan kowe kok. Kudu refreshing. Wong enom niku kudu metu ora ning omah mawon. Mboten napa-napa. Sakniki cara ratune nggih monggo kondur hangedhaton. Iya. Pun nggih niki sing gojekan pun cukup nggih. Wis Kakang. Ingkang baken mengke Ndara Sentyaki mengke dipun kanteni Anoman. Kula mengke tak memanggil Anoman. Kersane mbantu panjenengan kula ngertos Raja Sabrang niki wau mboten dhewekan. Mesti nggawa kanca. Kancane mesti ayu-ayu. Wong ketok rupane ketok kaya wedokan ngoten kok. Sampun cekap nggih niki? Iya, Kakang. Wis. Nggih, ngaturake gungging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Monggo sesarengan kalian kula mlebet wonten homestay ingkang sisih lor. Iya. Nika rada sepi. Mengke ngrokok kalih ngopi. Ning kula mboten pati akeh sing ngrokok. Kula niki lara jantung kula. Kanastre niku nak ngerti kula ngrokok terus nesu. Apa wong urip ning ngarep ora ngrokoke kok ora kasembatan? Apa mengkon ngenyut terus? Oh, to. Rikala semantana paripura sabdanipun Ki Lurah Semar Badranaya arsa kondur wonten ing homestay. Tedhakira Ki Lurah Seman kalamun Cinandra tansah katon sesanti kamulyane.
Patih. Sumahaping pabarisan Ronanggono gawe gelar sira wang-wang Patih Ludryaksa wonten dawuh Kanjeng Dewaji aja kaget rasaning atimu kowe tak awe Patih nggih boten kaget namung gumun panjenengan ngawe kang abdi kepadian mongko niki laladan Nusa Jawa wonten wigatos menapa Kanjeng Dewaji sumurupa Patih iki mlebu ning laladan Nusa Jawa penring laladan Karangkadempel Patih lajeng kersa paduka kados pundi ingsun nampa wangsit lampun pagebluk kang mapan ing negarane awake dhewe bisa waluya temah jati kateman nirmala nanging kudu disranani rawuhe Kyai Semar Badranaya iki mau aku wis sapejagong lawan Kyai Semar Badranaya aku wis matur lamun Semar nedhi tak boyong nanging jebolana sing kuwi lan gawe sayembara perang sayembara pilih ya ki Raden Sentyaki Patih ajeng kersa paduka samenika kados pundi Haji Kret rambet burkat kimpul gajah garsenga barung ketapno prawadya bala nyekel Sencaki lan boyong Kyai Semar Badranaya sedika ngestakaken dawuh Haji aduh Yai karmaning sun teka temen sira Yai apa dosanipun kakang sira Yai ninggal aglis katingaren Yai tuko napa to amung kalih
nindakake dinunung unggul gadanira prang kontet saliranira kacandra risang wirang tumandang Sentyaki manduru atmojo ana satriya kanthet nyayet mripate mandeng aku ora kedhep. Gus, sapa jenengmu? Aja mati tanpa aran. Tambuh marang aku. Satriya lesan mura aku Raden Sentyaki balik wis sapa? Raden Sentyaki, dasar kepara nyata kowe sapa? Kekesete Siwun Prabu Wirambara Dewaku tumenggung panigas jangga. Sentyaki. Ayo, ulungno Semar Badranaya tak boyong ning negaraku. Ora sang ngucap ngrasani Kyai Nayantaka anane mung Sentyaki. Kasembatan setiamu boyong Kilora Semar Badranaya waton iso nglangkai kunarepane Sentyaki. Papu. Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Waton tak kedhepke ra ilang. Tebak diadamu rontok igamu iki merganing patimu keparat. Mati aku. Candaun. Waduh. Waduh. Waduh, mati aku. Mati. Waduh. Wah. Waduh, mati aku. Ada. Oh iya. Waduh. Waduh. Waduh.
Mundur. Yo, kono. Juangkahangro trasumbar lindu bumi gonjeng kemaluduk waluduk guntur ketuk lah dalah lah kok ana kethek putih ning kene iso Anuman ya Senggono ya Anuman ya Senggono ya aku wis ngerti rasa dibalen-baleni bali takon kowe sapa aku tumenggung Menak Dali Seta dasar kepara nyata ayo kowe gelem ngulungke Kyai Semar ora iso boyong Kyai Semar yen wis iso nyempal bau kiwa tengene Anuman babu bareng apa ora minggat saka ngarepku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapteng alis tumenggung Menak Dali Seta
Oh. Ya. Wedan koprol ping 7. Wah. Ya. Ini iki. Joy doy. Di mana? Waduh. Oh. Terus. Waduh. Dian monyok putih. Gustiwati, piye? Kok mundur iki piye? Wah, edan. Raden Sentyaki. Raden Sencaki. Wah, Anoman kethek putih edian. Ngedapi-dapi tumandale.
blas ora diwenehi kesempatan ngampleng aku. Wah. Ngedawi-dawi tenan mundur. Kowe mundur tak tandane loro kae. Yo. Antemo. Wah. Wah. Ayo. Wah, mantep mo. Oh. Ah. Wah. Kresna sinaying manggelung mangrot mining cakranira Newang Sukma mangadini luwih ana sasmitaning sun jagat wasesaning Bathara Kakang Semar. Wonten dawuh, wonten dawuh. Apa kelakon sak mengkone Kakang Semar Badranaya bakal diboyong karo ratu sabrang iki mau? Lire kados pundi, lire kados pundi? Kok panjenengan dika ingkang kados makaten menika liripun kados pundi? Bebauk kiwa lan tengenmu mundur saka pabaratan ya ki Dimas Sencaki lan Anoman si Kethak Putih. Apa kelakon Kakang Semar bakal diboyong? Mboten. Nika kula ibaratke lagi dadi geni sing murut mubyar. Kula sok ana banyu mboten badhe saged kasembadan teles. Saiki kersane Kakang Semar Badranaya kepiye? Aku manut Kakang Semar, merga sik duwe ancas gegayuhan Kakang Semar. Sak menika ngaten nggih mawon.
panjenengan kula aturi lenggah wonten homestay. Ampun tindak-tindak, ampun gawa kanca. Kula tak nyuwun pamit tak kesah sekedap. Kakang Semar arep tindak menyang endi? Niki not ati kula panjenengan katuran pinarak lenggah rumiyin. Kula tak golek srana mbabarke sinten to sing ajeng ganggu gawean kula. Yen kaya mangkono sewang-sewangan laku ya Kakang Semar. Nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Alon tata lenggahira risang marta tameng tasih misudan dana raras Dara sinuwun Prabu Kresna. Ana apa Nara Gareng? Ngaten lho, kula niku ajeng tanglet. Bapak niku pamit lunga teng pundi to, Ndara? Bapakmu ya Yai Kakang Semar mau pamit karo aku nanging aku ya ora ngerti. Kosek iki gapite mlethek Gareng. Aku ya ora ngerti nendi lungane Kakang Semar. Wo. Dados bapak lunga pamit neng boten apa jenenge? Menehi keterangan. Keterangan kepiye to, Rek? Saune-unine to. Menengo wae ya tapuk. Narkis ya kira-kira iki Gareng iki. Ya, pancen bapakmu lunga ning ora menehi keterangan. Lah terus jenengan mau teng homestay ngapa? Oh, lah aku nyetel Mbah Parman. Anggere wis muni motor nang rakyat pate. Wah, jenengan iku wah ya apik iki kresnane iki. Seneng aku nek ngene iki kresnane. Terus niki pripun niki ajengan? Lho. Ora usah bingung to Nala Gareng. Wis ngerti dhewe to, nek bapakmu ya Kakang Semar kuwi pamit mesti mengko bali. Lah nggih iki genah nek pamit terus bali. Anggere ditenek nek ya bali nek bapakne kuwi. Wong nek sangu ya mung 20.000. 20.000 iki gayane jajake kancane. Ayo gelis lentek. Nala Gareng Petruk apa dene Bagong pripun wonten dawuh? Arep do mlebune homestay ora? Jenengan iku pripun to jenengan ajeng ngomongan apa? Pun sakniki ajeng ngomongan apa alon-alon mawon ora? Ora aku ora arep alon-alon kok. Karo ngenteni tekane Kakang Semar. Arep ngapa? Arep ngenteni arep ngapa? Ajeng napa? Manut dawuh Kakang Semar mau dindani karo ngopi karo udut-udut. Oh, ngaten. Iya. Ayo dindani ning kono wae. Iya kok sing nek kene sik wae men kepenak. Miat langene ngalang kiwan. Aklar
pandamoncar tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasolan pajaring purnameng gagono dasari mangsa katiga Lolo Garing kula wonten dawuh karo wonten timbule Kakang Semar ayo karo mlaku mbok alon-alon karo dipelayoni mbok sithik monggo kula dherekaken Ndara sinuwun Prabu Kresna Meraina semebang yuang haruna kadinetraning anggorapuh sabdaning kukila rengkan negara sagetar
Om kekidungan ningkum ler wuwu sing bini panca bebetoke ngayam wana ayam wana mrak manguwuh ing pagakan sangayu bal pelanggan ulun mbuya sisip saka pandulu ingkang munggah ning kayuwangan ulun jeneng kita Ismaya padha kanthi harja jeneng kita ngadhep ning ngarsa ulun Ismaya blegeg ugag-ugag sadulita pikantuk pangestinipun kaki padha mboten manggalangan setunggal punapa bekti kula katur lho ulun tampa karya bombong penggalih ulun ora liwat pangestu ulun tampanana Ismaya kula tampi asta kula kekalih kula cancang pocek ing weni dumawah wilujeng rumeket ing Mardaya saestu andadosaken daging rah kayuwanan katon swengka pangawak bojoran damar sasi kita munggah ning kayuwangan ulun mongko datan ulun timbali darbe sedyapa Ismaya kekilapanipun menapa panjenengan menguasai sedaya makhluk-makhluk ingkang wonten ing donya punika kula sowan kok panjenengan boten uninga ibarat ulun gawe cangkreman mboyak ulun batang pribadi niki ngaten kula niku gadah gegayuhan pengin bangun pesanggrahan supados mangkenipun slamet wilujeng laris kathah ingkang samya sanggrah cantrik-cantrik kula menika kathah ingkang samya remen nanging kok panggiri gudanipun kathah sanget pramila kula nyuwun kawelasan dhateng panjenengan kula nyuwun dawuh Ismaya wonten dawuh lelakon monadili mung dilakoni kabeh kuwi mau bakal bisa nampa katrangan kang gumathok ulun paringi purba kelawan wasesa kelawan jeneng kita mbangun pesanggrahan kok wonten sambi kalaning marga kuwi pacobaning urip kalamun kita bisa mbingkas pacoban ateges kanugrahan semanding marang jeneng kita Ismaya rikat lampahing rata tanpa antara prapting sukuning arga Iram kang tuminggal dendeng saengga praja sabda pangendika panjenengan kula pundi kula candhi dadosaken jimat pramila kalenggahan menika kula nyuwun pamit badhe mbabaraken punapa sinten ingkang dados pepalang tumrap gegayuhanipun Semar Badranaya. Lelungsen ulun bebakali muga-muga kasembadan setyamu lestari anggon jeneng kita mbangun pesanggrahan nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu pipulun.
Semar Oh sapa wani nyegat lakuku arep boyong Kyai Semar aku Ki Semar kowe sapa aku sapa mau kowe pokoke yaksa ngono ki garene Rudra yaksa aku ayo kowe Kyai Semar gelem tak boyong ning negaraku apa ora? Wani boyong karo aku wani wae. Nek aku ora gelem diboyong, wah tak rada paripaksa. Ayo. Apa rumangsamu Semar ki ora ngerti karo kowe? Apa rumangsamu Semar ora ngerti kowe ki sapa? Ayo kowe Bathara kowe lak ya kala to. Walah dalah. Konangan kowe saiki. Mulane kok kowe ampuh banget iso ngundurke Ndara Setyaki karo Anoman. Iya, ayo kowe bali. Bali ning dandang mangure timbang tak uyuhi kowe ning kene. Oh iya Kakang aku bali. Bala kang tumingal tampa prang samya medali om jagat dewa Bathara Semar Badranaya ayo tak boyong wektu dina iki Semar patihmu wis badar lah kok kowe sik guyu lakak-lakak. Ganti apa ora? Tak idoni ora ganti. Waduh. Aku arep duwe gawe gegayuhan sing luhur kok tok ganggu iki karepmu kepiye? Madosaken tedhanipun Pramadya Bala Baju Barat ketanggur Semar kowe saiki. Nggih nyuwun pangapunten kesanipun Kakang Semar samenika kados pundi Bali? Bali aja ganggu gawe. Keluargane Bapak Kentri Basuki lan kiwa tengene aku arep bangun pesanggrahan sing picak dituntun sing lumpuh digendong wadya balamu jak bali kabeh aja ganggu gawe keluarga iki sakiwa tengene nyuwun pamit Kakang Semar.
Waduh. Lampan Semar bangun pesanggrahan sampun paripurna, sampun sumilak wonten sampun padhang kahanan menika. Wonten lepatipun nyuwun gunging samudra pangaksami mugi-mugi dados sarana tumurinipun kanugrahan. Wonten ngarsanipun keluarga agung Bapak Kentri Basuki lan keluarganipun wonten lepatipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.